Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa. Pripun kabare? Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kesehatan kebagaswarasan nggih. Amin. Saderengipun tepangaken nama kula Bu Siti Saparida saged dipun timbali Bu Safa. Kula minangka guru basa Jawa. Para siswa, dinten sakmenika Bu Safarida badhe ngandharake bab 3.1 yaiku memahami cerita Ramayana lakon Anoman Duta. Kang dadi tujuan pembelajaran dinten menika sing pertama yaiku memahami isi cerita. Kaping kalih memahami paraga-paraga utawa tokoh cerita. Sing ketelu yaiku memahami utawi mangerteni amanat utawa piweling kang wonten cerita kasebut. Para siswa, supados luwih gamblang utawi jelas sapa niku paraga-paragane wonten ing cerita, amanat lan piweling ing cerita kasebut sarta isi cerita wayang kasebut saged dipun pirsani utawi semak wonten PowerPoint sakmenika. Paraga-paraga ing cerita Ramayana lakon Anoman Duta ingkang kapisan yaiku Anoman. Anoman iku awujud wanara putih utawa kethek putih. Anoman sakmenika putrane Dewi Anjani lan Bathara Guru. Anoman duweni sifat kang apik, amanah, waninan utawa pemberani. Anoman iku paraga utawa tokoh kang penting ing cerita wayang Ramayana amarga dadi duta utawi utusan Rama Wijaya kanggo bebasake Dewi Sinta kang didusta utawa diculik marang Rahwana. Anoman nduweni karakter kang setia marang tuane yaiku Rama Wijaya, nduweni harga diri kang kuat, unggah-ungguhe apik lan andhap asor, sarta Anoman nduweni kapinteran nembang. Paraga kaloro yaiku Rama Wijaya. Rama Wijaya sakmenika kasatriya titisan Dewa Wisnu. Rama Wijaya iku putranipun Prabu Dasarta, raja saking Ayodhya. Déning ibune yaiku Dewi Sukasalya utawi Dewi Ragu. Rama iku tokoh utawa paraga utama ing cerita Ramayana. Rama duweni sadherek liya ibu yaiku Barataputra saking ibu Dewi Kekayi sarta Lesmana lan Satrugna saking ibu Dewi Sumitrawati. Rama, Barata lan Lesmana dadi satriya pilih tanding, sakti, duweni sikap andhap asor lan berbudi luhur. Rama Wijaya iku garwane Dewi Sinta. Paraga sing katelu yaiku Dewi Sinta.
Dewi Sinta iku putrinipun Prabu Janaka, raja nagara Mantili utawa Mithila, saking carita Mahabharata. Dewi Sinta iku kaanggep titisane Batari Sri Widowati, garwane Bathara Wisnu. Dewi Sinta iku nduweni paraupan kang ayu, setya, jatmika utawa budine luhur lan unggah-ungguh kang praksila, lan suci trilaksita utawa ucapane, pikirane lan atine. Dewi Sinta sakmenika garwane Prabu Rama Wijaya. Paraga salajengé yaiku Lesmana utawa Laksmana. Lesmana nduweni nama liya yaiku Laksmana Widagda, putrane Prabu Dasarata, raja saking negeri Ayodhya. Laksmana nduweni sedherek sekawan yaiku Rama Wijaya, Barata, Satrugna lan Dewi Kawakwa. Laksmana nduweni sifat kang apik, setya lan satriya bagus. Laksmana iku adhi kang cedhak banget karo Rama Wijaya. Paraga liyane yaiku Rahwana. Rahwana utawa Prabu Dasamuka iku raja ing negari Alengka. Prabu Dasamuka nduweni paraupan utawa wajah sing ora bisa diitung jumlahe. Rahwana iku putrane Resi Wisrawa lan Dewi Sukesi. Rahwana nduweni watak kang jahat lan licik. Rahwana iku kang dusta utawa nyulik Dewi Sinta. Rahwana nduweni anak yaiku Indrajit utawa Meghananda, Prahasta, Atikaya, Aksa alias Akshaya Kumara, Dewantaka, Narantaka lan Trisirah. Lajeng paraga liyane yaiku Indrajit. Indrajit utawa Meghananda utawa Begananda iku putrane Rahwana, raja saking Alengka. Indrajit iku salah sijining paraga wayang kang nduweni sifat jahat kaya bapakne ing cerita wayang Ramayana. Indrajit dadi putra mahkota saking kerajaan Alengka. Indrajit iku kesatriya kang sakti mandraguna ing perang antarane pihak Rama lan Rahwana. Indrajit iku kang ngonangi Anoman minangka nemoni Dewi Sinta ing Taman Argasoka. Paraga sing pungkasan yaiku Dewi Trijata. Dewi Trijata iku putrinipun kang mbarep Arya Wibisana lan Dewi Triwati saka negara Alengka. Dewi Trijata iku wong wadon kang ayu banget. Dheweke nduweni sifat utawa watak kang setya, murah atine, budine luhur, sabar lan andhap asor. Dewi Trijata iku diutus Rahwana kanggo ngancani Dewi Sinta ing Taman Argasoka. Sakmenika carita singkat Ramayana Lakon Anoman Dutta. Anoman iku putranipun Bathara Guru. Dheweke diperintah karo bapakne kanggo ngabdi marang Rama Wijaya ing Nanggung. Ing salah sawijining dina, Rama lan Laksmana
lunga menyang kerajaan Alengka. Anoman nemoni kaloro kesatriya iku lan akhire Anoman diutus Rama Wijaya kanggo nugasake Dewi Sinta kang dikurung ing Taman Argasaka Alengka. Rama ngutus Anoman nemoni Dewi Sinta kanthi menang-menang lan Anoman kasil nemoni Dewi Sinta. Sawise nyampekake pesen Rama marang Dewi Sinta, Anoman gawe geger ing kerajaan Alengka lan dipimpin Prabu Dasamuka utawa Rahwana. Sabanjure Prabu Rahwana ngutus Indrajit lan Patih nyekel Anoman. Anoman kecekel lan tangane dibondo. Sabanjure Anoman meh diobong urip-urip. Ananging Anoman bisa lolos amarga wulune kobong iku ndadekake kesakriyane tambah. Sabanjure Anoman murka lan ngobong kerajaan Alengka sangga Prabu Dasamuka murka. Samenika petilan singkat carita Ramayana lakon Anoman Duta. Amanat utawa piweling kang bisa dadi dudutan ing cerita Ramayana lakon Anoman Duta iku sing pertama, nalika ngemban dawuh iku kita kudu amanah lan dilakoni kanthi tanggung jawab. Lan dadi manungsa iku kudu kuat lan ora aleman. Para siswa, pasinaon dinten menika Bu Safarida pungkasi. Kangge tugas, Bu Safarida sampun share ten Google Classroom, klik tugas kelas. Panggih malih kalian Bu Safarida wonten materi sak candake. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang.